Awit wis kadung madhep kang sarta mantep rasaku marang si Drupadi. Wong ayu kuwi ora kaya Drupadi. Wiwit pucuk rambut nganti jempol sikil babar pisan ora ana getek cacate. Acek siteng aku nek ora Drupadi lu wong ora. Wong kuwi wis gandrung kepaung. Wong kuwi wis gandrung kayungyon karo wanita sing ditresnani. Ibarate mangan ora doyan, ngombe ora seger, turu ora bisa ngler. Turu mlumah, ketok-ketokan wong sing ditresnani saka dhuwure. Turu madhep tengen, ketok-ketokan. Miring iwa ya ketok-ketokan. Arep murep ya kok keganjelen. Abot-abot wong nandang gandrung ki kaya ngono kuwi teh. Napa mekaten? Iya. Iwang Suksmana mangadili nuwih payungana marang panjenengan ingsun sumrambahe marang para warga Gung ingkang mapan ana ing negara Ngamartaya negara Ngendraparahasta. Duh Kaka Prabu jimat pepundhen kula donya praping delahan Kaka Prabu. Saksampunipun asat punang riwe tumata ingkang huswa kang sarta lenggah ingkang kanthi satata kepareng ingkang rayi cumadong katerangan awit kula kinten boten wonten ingkang kula suwuni pirsa kejawi namung paduka Kaka Prabu kekalih Kaka Prabu Kresna dalasan Kaka Prabu Baladewa ing nagari Mandura. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Yayi, perkawis menapa ingkang andadosaken Daruna? Sumangga kula aturi paring dawuh. Prabu Kresna lan para Pandhawa menika ngibarat kreta jaran sakusire. Kreta jarane para Pandhawa kusire Ratu Dwarawati. Kanthi mekaten menawi wonten ruwet renteng ingkang dipun sandang kalian kadang para Pandhawa sampun sawajibipun kula nderek angudari reruwet hamadangaken pepeteng Yayi Prabu. Lho nggih, sumangga kula aturi ambabar pangandikan Yayi. Ingkang raga ing Mandura nedya angangklungaken jangga haniringaken karna nenggara mentas sabda pangandikanipun Yayi Aji Puntadewa. Duh Kaka Prabu, saksampunipun para Pandhawa kasembadan mbabati Wanamarta ya alas mrentani. Satemah kasembadan para Pandhawa adeg praja adeg negara ingkang winastan negari Ngamarta utawi negari Ngendraparahasta. Kula kalian kadang para Pandhawa sanesipun anggadhahi niat ingkang sarta karekat kepengin ngunjukaken rasa syukur dumateng Gusti ingkang murbeng dumadi. Inggih, lelajeng sabta ari kawuri kula nampi wangsit ingkang dumeling ing karna. Wangsit ingkang kula tampi kala wau saking pukulun Bathara Indra. Inggih awit pukulun Bathara Indra ingkang yasa wujudipun bumi Wanamarta ya bumi mrentani menika. Ingkang sakmangke sampun binangun dening para Pandhawa ngantos dados kraton ingkang endah tur edipeni. Pukulun Bathara Indra paring dawuh. Pukulun Bathara Indra paring katerangan
minangka tandha syukur binanguning negaring Indraprasta menika para Pandhawa dipun keparengaken ngawontenaken adicara upacara syukur kanthi srana kanthi marga para Pandhawa ngawontenaken upacara syukur ingkang sinebat sesaji Rajasuya duh Koko Prabu. Sabantuk wahyune ngalah Gyada melah mangolah ngelmu bangkit mikat arah mangukut kukutaning jiwangga yen mangkono patut sinebut wong sepuh lire sepuh sepi hawa awas ora ning atunggil upacara syukur sesaji Rajasuya lakar kados mengaten duh Koko Prabu. Ananging pukulun Bathara Indra ugi paring dawuh babakan syarat sarana lumadining upacara syukur ingkang sinebat sesaji Rajasuya. Kula kinen anyadong dawuh dhateng paduka Njeng Koko Prabu ing Dwarawati. Pramila duh Koko Prabu kadosa pundi syarat sarana utawi pitukon ingkang kedah para Pandhawa tempuh murih kasembadaning adicara upacara syukur sesaji Rajasuya kala wau ingkang rayi ing ngamarta kula pun Puntadewa arsa cumadong dawuh Njeng Koko Prabu mekaten Yayi selaras kalian paduka Yayi ing ngamarta Yai Prabu Puntadewa sak Pandhawane ingkang kepengin ngadani upacara syukur ingkang winastan sesaji Rajasuya kala mau pranyata menika gegayuhan ingkang sae pranyata menika gegayuhan ingkang luhur lah ewadene syarat sarana kagem mujuti lumadining sesaji Rajasuya kala mau cacahipun wonten telung perkawis syarat 3 kala wau kedah dipun sembadani kalian Yayi Aji ing ngamarta sakadang para Pandhawane ingkang angka setunggal syarat ingkang angka setunggal nuwun inggih menika kedah dipun rawuhi Brahmana cacah 7 ingkang gentur tapane manteng semedine cinaket klawan dewane menika syarat ingkang angka setunggal ingkang kedah tinempuh lah ewadene syarat ingkang angka kalih kedah dipun rawuhi ratu saking 100 negari ingkang kanthi lila legawa gambira marwata suta jroning nala minangkani undanganipun Yayi Prabu ing ngamarta ingkang mawi boten sarana kepeksa tah dungkap ingkang pungkasan syarat angka 3 Yayi kedah mawa tumbal utawi pangorbanan nuwun inggih menika wujudipun Ratu Angkara Murka maknanipun Yayi Prabu Puntadewa dalasan para Pandhawa
kedah mejahi kudu mateni ratu ingkang dados sukertaning jagat. Waton syarat 3 kala wau saged paduka pinangkani, saged paduka sembadani. Jeng ngandika Prabu Puntadewa sakadang para Pandhawane pisan saged kasembadan anggenipun badhe ngadani upacara syukur sesaji Raja Suya kala wau Yayi. Untapuk taman ing katong denira karatating budaya ngenaki tiasing dase Kuntabutaman ing katong denira karatating budaya denira karatating budaya ngenaki tiasing dase Koko Prabu wonten jawuh Nyai syarat angka 3 kala wau menawi boten klentu kedah mawi tumbal utawi pangurbanan wujudipun ratu ingkang dados sukertaning jagat utawi ratu ingkang hambekipun angkara murka lakar kasinggihan Nyai. Nyai Prabu Puntadewa dalasan para Pandhawane pisan kedah mejahi ratu ingkang dados sukertaning jagat hambek nesta budine Candala. Duh Koko Prabu, lajeng sinten? Lajeng sinten Nalendra angkara murka ingkang dados sukertaning jagat kala wau Dunjeng Koko Prabu? Yayi. Ratu angkara murka ingkang dados sukertaning jagat boten wonten sanes. Kejawi ratu saking negari Giri Bajra. Ajejuluk Prabu Jarasandha. Duh Koko Prabu, lajeng punapa dosa ingkang sarta kalepatanipun Prabu Jarasandha kok ngantos sinebut ratu sukertaning jagat lan kedah dipun pejahi. Duh Koko Prabu, Yayi kula aturi radi majeng anggenipun lelenggahan badhe kula critani, badhe kula dongengi, badhe kula babaraken sejarahipun laire si Jarasandha ratu angkara murka ingkang pranyata Jarasandha kala wau dados kliliping para satriya-satriyaning tanah Jawa. Kados mekaten sejarahe laire si Jarasandha ngantos saged sinebut ratu angkara murka, ratu sukertaning jagat. Santoso, Anu
datan ngawruhi kang tekane tanpa sangken sang reja wangkang bambari saraswati sayati handayani makam samya budaya kalon kadulung rembulan delik ana gundukaning mega ingkang musirna putihe kodingal peteng dedet lelimengan madyaning wanagong parandene ana titah kang manjing ana telenging wana mahas ing asamun semedi maladi hening nenggih menika ta warnane Nalendra ing nagari Magoda aja juluk sang nata Prabu Briyudrata ana wong sungkawa sajroning penggalih sungkawaning penggalih labet wusak wetawis dangu denira Anggarwa ingkang garwa nenggih Dyah Ayu Retnadi lan Dyah Ayu Retnadati parandene dereng kepareng pinaringan momongan pramila ing cipta meminta mringsi ing Bathara supados pinaringan turasing turun kinarya hanglajengaken sejarah kedadak sakala ing mangke ana cahya manter saksada lanang tumurun wonten ing madyaning wana datana sanes nenggih jawata ing sidik pangudal-udal Sang Hyang Bathara Narada ya sang resi Kaneka putra Gya hanjogaraken ingkang nedheng Hamanguntapa Briyudrata jogar Briyudrata koko sing dupa gumelun kening kentiasa ngabeke kawengku sagung jajahan nanging sanget hangiki pisang resi Kaneka putra kang hanjok saking wiyati pragenjang pak pong mbok bolong kali codengetan iline aja kaget yo ngger haywa kagiat yo kulup ulun kang tumedhak mring Madyapada mrepeki unggianing Briyudrata ingkang nedheng Amanguntapa. Waduh pukulun andadosaken kejot raosing manah
keparenga kula ngaturaken sembah bekti tandha pengaji-aji tumanduka wonten sahandap pepada pukulun sang resi Kaneka Putra. Ya, wis ndak tampa agawe bombong tias ulun. Pukulun mesti kemawon paduka pukulun boten kekilapan. Anggen paduka pukulun mrepeki dumateng jasad kula aratu magoda kula pun Briyudrata. Ya, ulun wis dungkap, ulun wis tanggap ing sasmita kang sarta ulun wis mangerteni apa sing dadi gembolaning rasa Briyudrata. Anggonmu nandhang susah awet wis sawetara lama anggonmu bebrayan lawan garwamu kekarone ya kuwi Dyah Ayu Retnadi lan Dyah Ayu Retnadati ewadene hingga seprene durung pinaringan wujute momongan kuwi kang andadekake jeneng kita Briyudrata manjing sajroning alas anglakoni tarak brata. Rak ngono ta Briyudrata? Lho nggih lakar kados mekaten Duh Pukulun. Briyudrata wonten dawuh saka wantring tapa bratamu Hyang Pramesti guru nuding marang panjenengan ulun supaya mrepeki marang jeneng kita kula Briyudrata Nalendra ing negara Magoda. Mangerti ya? Jeneng kita ing Ripalungguhan iki pinaringan kanugrahan. Wujute dedaharaning para dewa ingkang winastan pelem pertangga jiwa. An samar pamoring suksma sinuksma ya winahya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana parlen saking dedaharaning para Jawata sinebat pelem pertangga jiwa pancen kapranyata lajeng gandeng ceneng utawi sambung arapetipun menapa pelem pertangga jiwa kala wau kalian kula ingkang dereng gadah momongan Duh Pukulun. Briyudrata kula wonten dawuh pelem pertangga jiwa ingkang minangka dadi dedaharaning para dewa iki gawanen kondur ana ing negaramu negara Magoda. Sakwuse mangkono garwa kita kekarone kinen dahar wujute dedaharaning para dewa ingkang winastan pelem pertangga jiwa iki mau. Kanthi cara mangkene muga-muga ingkang dadi sediamu bakale kasembadan, garwamu kekarone bakale nggarbini. Waduh, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Paduka Pukulun Narada sampun ngudaneni menapa ingkang dados panyuwun kula. Ya mara gage tampan ana wujuding pelem pertangga jiwa iki. Aja suwe-suwe anggonmu malah dihening balya ana negaramu Magoda selak dadi panganti-antining garwamu kekarone. Mangestokaken dawuh kepareng hamba nyuwun pamit Duh Pukulun. Ya duga-duga kinawa ati-ati aja nganti keri Briyudrata.
iku saknyatane kunjang seret winangun mengkeremon ngaluri rineta muni rinata pirangan merasakan miarasi angin sasigenan tanpa kepijalan suwe-suwe anuju rono bakti langkah nanti romo singra saya rakta sumantir Hanjarah kang puspita harum kasiliring samirana mrih Sekar gadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya prasasat kadidene ngentosi sileming palwa gabus kumambanging watu item angrantu dhateng rawuh paduka sinuwun sakmangke sampun katingal kondur wonten nagari Magoda batobat kula ingkang rayi ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk sinuwun iya garwaning pun kakang wong ayu kekarone wis ingsun tampa gawe bombong tias ingsun ora liwat pangestune pun kakang tumuli tampanana retna diretna dati kula pundi dadosa cejimat paripih kula pundi andayanana kasantosan kados pundi do sinuwun anggen paduka hanilar praja menapa sampun antuk damel mahas ing asepi meminta mring kamurahaning para Jawata wis yayi antuk pamujimu pun kakang wis kasembadan nalikane pun kakang nindakake tapa brata mapan ana madyaning alas kedadak ana rawuhe Bathara Narada ya Sang Resi Kaneka Putra paring dedaharaning para Jawata wujud pelem pertangga jiwa saka dawing Hyang Narada pelem pertangga jiwa iki kinendahar garwaku kekarone Areknadi kelawan Areknadati ya kanthi lantaran pelem pertangga jiwa iki
bisa dadi jalaran utawa pancatan Prabu Bryudrata antuk nugrahaning Bathara wujuding momongan Yayi Retnadi lan Yayi Retnadati. Permaroreh mangasa myung ngambreng kadi karonaning kaswasih ring marga Hemalatkum ore sang ganda mastrat maca leng-leng lalu mangulati Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyus Hamara mayanto ya jagat dewa Bathara ya jagat Pramodita menawi makaten sumangga kula kemawon ingkang badhe anedha wujudipun pelem pratangga jiwa kala wau do sinuwun tobat. Ampun kados mekaten lho Kakang Mbok. Kula inggih kepengin anggadhahi turun saking sinuwun Bryudrata. Yayi, Siadi kuwi tinemu bojo enom supaya Siadi aja nganti ndhisiki marang garwa sepuh ingkang wajib nampa kanugrahan mono garwa sing tinemu tuwa luwih dhisik. Ampun ngantos mekaten Kakang Mbok. Menawi mekaten menika naminipun menang-menangan. Menika tegesipun mboten adil. Nadyan paduka menika garwa sepuh adat lupiya garwa ingkang sampun sepuh menika menawi nglairaken malah mbebayani. Kula kemawon sinuwun, ora aku wae. Kula kemawon, aku wae kowe sing enom sing ngalah. Wis aja padha rebutan ya wong ayu. Sayektine sliramu kabeh kuwi garwaku sing padha-padha ndak tresnani. Mula pelemper tangga jiwa iki prayoga paronen kanggo sliramu kekarone. Yen wis kok paro, yen wis kok sigar pelemau enggal daharen. Yen sliramu sekarone padha-padha ngarbinine, tak kira iki mengko bakale luwih prayoga nini menawi makaten do sinuwun. Kadereng raos kula tan bangkit pinambeng. Daya-daya badhe kula tedha wujudipun pelemper tangga jiwa tobat. Kula aturi maringaken pelemper tangga jiwa kala wau do sinuwun nyoh mara gage tampanana wujuding pelemper tangga jiwa iki nini. Dosotyaning sun Gusti walasa dase kaswase margiya lara asmara arang-arang ugong mangarang diah paringa usada
Nanging ingkang cinarita pelem pertangga jiwa kang amung sajuga binelah sinigar dados kalih. Peleme sing lanang nggur siji dipangan bojo loro. Peleme sing lanang nggur siji sing mangan bojo loro. Wis kaya ning film-film kae. Nalika semanten pagedonganing lampah putri kekalih nenggih Sang Retna Didalah Retna Dati wis nggarbini lumampahing wekdal sakedheping netra. Kedhep sepisan sak candra, kedhep kaping kalih 2 candra, 3 candra, 4, 5, 6, 7 wis wancik wahyaning mangsa kala. Jabang bayi medal saking guwa garba miyak langse Gumbala Giri kocap ana kaelokaning jagat. Bayi kang wis den lairake dening garwa kekalih amung wujud separo-separo. Oh. Waduh. Oh. Sinuwun ngaturaken sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Batobat sinuwun. Teka kedah kados mekaten lelampahanipun. Kenging menapa lairipun jabang bayi mboten jamakipun manungsa limrah. Wujudipun namung sepalih mekaten sinuwun. Oh, dewa. Kula nyuwun pengayoman. Teka kados mekaten lelampahanipun ingkang kedah kula sandhang. Lelakon iki mesti bakal jejereng wirang marang asmane Prabu Briyudrata. Ing ngatasé aku iki Nalendra Gong Binetara ning nyatane panjenengan ingsun duwe putra wae kok wujute mung separo-separo. Yayi, yen to nganti laire putraku iki kawanguran dening kawula akeh, kawanguran dening para sentana negara Magadha, ora wurung ngomong bakal ngorek-orek pasuryane wong tuwa kang ora bakal bisa dibusek selawase ngurip. Batobat. Lajeng kersanipun kados pundi sinuwun? Mumpung durung ana sing ngerti kahanane Atmajaku. Mundhak bebanger asmaning Prabu Briyudrata kene anakmu tak buange ana sajroning alas. Duh sinuwun, menapa paduka badhe kami tegan dhateng putra paduka piyambak ikhlas naya Yayi. Atmajaku kang wujud ora wantah janma manungsa iki mung bakal ndedoyong kanarendraning pun kakang. Batobat. Nanging punika putra paduka do sinuwun ora sah ndadakaken gunem kang tanpa guna. Mara gage wenehno aku tak buange ana alas. Ora sudi aku duwe anak sing kaya mangkono. Tak buang ana tengah alas supaya tetep arum
sing dadi asmane Ratu Magoda. Prabanya Surya sumerat ing samudra miwang Wanadri jurang jero ana rasiluk iku anakku senadyan kowe ora wujud manungsa lumrah nanging sejati atiku banget ora negakake kowe mapan ana ing tengahing alas kene. Nanging iki mujudake siji-sijining srana supaya ora kawanguran dening kawulaku ing negara Magoda. Yen pancen iki mengko kowe dikodratake uripa nanging aja nganti ngerti marang wong tuamu. Mundak ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa. Oh. Biyu. Aku Nyai Jara sing mbau reksa alas iki. Wiwit mau aku mambu wujude getih, tak kira getih menjangan kang mati ditubruk macan. Lah kok dadi iki ana wujuding bayi. Bayi iki dibuwang ana tengahing alas. Kamangka bayi iki wujude mung separo-separo. Biyu manungsa kok tega banget kowe buang karo anakmu. Ora sumbot karo lehmu gawe mbiyen. Lehmu gawe cengklak-cengklik senenge ora jamak. Bareng anak wis lair, bayi ora salah, bayi ora luput kok buang sanggon-nggon. Iya. Bayi iki bakal tak reksa. Gandeng wujudmu slewah utawa separo-separo kowe tak paringi tetenger Joko slewah ya jabang bayi. Joko slewah sing dadi tetengermu. Aku Nyai Jara sing bakal ngrumat kowe.
kowe uga tak tambahi jeneng ya kuwi Jarasandha. Amarga ngempek iyom saka jenengku ya kuwi Nyai Jara. Senadyan wujudmu ora lumrah, nanging aku ngerti sing dadi karepmu. Lambemu wiwit mau klomat klamet merga kowe wit lair ora nyecep susune mbokmu. Yo, aku arep nyusoni kok ya wis ora metu. Pentil kuwi malah mambu mbako ae. Ya. Aku kepengen supaya kowe bisa dadi manungsa lumrah. Nang kowe bakale tak dusi nganggo banyu gege supaya age-age enggal gede. Sinartan aku bakale njaluk karo sesembahanku. Ya kuwi Sang Hyang Bathara Kala, dewaning setan. Supaya wujudmu bisa gagah prakosa ya nang. Banyu keke nuwuhaken ing bebayu kasiram ing jabang bayi ampre sakti lan sakti lahir uga batin kansare Sang Jarasandha. Dina ganti sasi, sasi ganti taun, lalu diwasaning wanci. Jaka slewah ya Sang Jarasandha den dusi kalian banyu gege. Dadya gedhe, dadya diwasa. Gagah prakosa, sentosa dada baune. Halamun Cinandra solahe Jarasandha panyayah lintang panjrina.